Masak garang asem sikil sapi dicampur balungan sing kecut pedes gurih seger pokoke yo. Nah iki lono balungane dicampur sikil sapine sing wis tak umbah resik karo tak resiki pinggir-pinggire ben cepet dadi ki petak presto wae karo ngenteni wae medhuk siapno bumbu aluse. Ana bawang brambang, jahe mbek kunir iki di blender kei banyu saiki. Bar ngono di blender sampai lembut. Nek wis iki sisehno sik. Bar ngono ditinggal bumbu liyane dirajang-rajang ono brambang, lombok abang, lombok setan, karo tomat. Nah iki disiapno pisan dirajang-rajang. Dadi engko nek iwake medhuk kan genah kare plung-plung-plung ngono lho yo. Nah iki iris-irise wis beres, bar ngono dipirekno sik. Balik ning prestone mang iki wis medhuk iwake. Bar ngono gongso irisan brambang karonan lombok abang, lombok setan mang sampai wangi. Lebokno godhong salam, godhong jeruk, laos sampai serai. Gorengne sampai bener-bener mateng, terus lebokno bumbu halus sing di blender mang lho yo. Iki digoreng sampai ambune wangi sampai mateng ben gak langu. Cemplungno gula abang saiki. Terus lebokno daginge sing wis medhuk mang sak kuah kaldune. Bar ngono cemplungi lombok setan utuhan, dikeki blimbing ulos sing wis diirisi. Aja lali banyu aseme. Tambahi bumbu senenge uyah, gula ambek kaldu bubuk. Nah bar iki ditutup jarno sampai umop. Nek wis umop ngene iki lebokno irisan tomate. Iki diudek-udek sedelok wae, ora usah sampai layu tomate ben isek seger. Terus langsung ae kompore dipateni. Nah iki lho garang asem sikil sapi karo balungan siap dinikmati.